Harimau. Ora berkelas duwe kanca cerah gerakan bonei kode keras aku suwe langsung tinggal aku komenan nopo mung dikeki janji tresno ngempet ngamuk menino pengen ngeprodase kono dasare ra duwe moral duwe awak kok diobral kenapa harus final kok yo sik jual mahal terus nakal ku ucap selamat tinggal aku wis kuat mental sorry aku ra kenal. Aku dikeloni karo kancaku dhewe sepurane Kang Mas tak suwun hatimu ikhlas lilakno aku bahagia karo kancaku wis cukup tak ujo kowe cedak sapa wae pesanku siji kabeh ono kata suajare aku ra bakal pernah takut gawe kekancan urusan cukup aku menang yang kowe kepenak cukup aku
Sabarize. Halo Mati Blanco. Woo.
Kangen suaramu, bisikno tembang manismu. Terus kaya ngene uripku, terus sayang aku. Rano sing ngalang-alangi, rano sing rusui.
bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujangan lan kerep uring-uringan ora lokal bukan anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengin kundur tanggapan pengen langsung sare waga dijak dolanan sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo lambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang boga kae ambo pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mandem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan yang kanan keluarkan pargoimu ayo Mbak Pink Adinda Woo! Het, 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 het. Yo boyoke aneh kaya sih Mbak Vita abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mogal bubar anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengin kundur tanggapan pengen langsung sare waga dijak dolanan ayo Mbak Vita sing marai atau sudah cari perhatian opo maneh yen nganggo aklambi sing cingkrang-cingkrang kuwenit mripate goyangane merangsang begagae apa pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mandem banyu setan
mulane wong lanang sing uripe isih lega kudu siap mentali nang rapi biduan mergane wis akeh banget sing kedadean pegatan jalarane mung cemburuan bebe bojo biduan sudah Mbak Vita. Sampun Mbak Sinta. Terima kasih Matur nuwun. sudah menemani duet saya Mbak Vita. Safari Record. Saben wayah wengi mikirno isi ati
crita yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dodo rasane ati iki koyo kena mawa barang wis ngerti ning buriku kowe ngliya janji ngancani nganti tekane pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji panase gani ra kaya panase ati sakwise ngerti kowe ning aku ngapusi kowe tak sayang-sayang saiki malah ngilang tresnamu karo aku kuwi mung kiasan kowe tak kadang-kadang tekane kowe wirang anggonku lapo kowe apa isih kurang janji ngancani nganti tekane pati ning nyatane janjimu kuwi mung kari janji panase gani ra kaya panase ati sakwise ngerti kowe ning aku ngapusi kowe tak sayang-sayang saiki malah ngilang tresnamu karo aku kuwi mung kiasan kowe tak kadang-kadang tekane kowe wirang anggonku lapo kowe apa isih kurang kowe tak sayang-sayang saiki
tadi sudah ada saweran 1 juta loh guys, didom ya, didom ya. Safari Record. Aneka Music. Kisinan duk nih kan. Kadung dipamerne loh. Nah, tiwas diposting ning story, ning TikTok. Tahun-tahunan aku wis ngancani sliramu, wis kadung kenal karo bapak ibu, wis kebacot nyaman resli